Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadratan muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh lan bini sepuh, para gus, para asatid, para asatidah, para tokoh masyarakat ingkang sanget kaula muliaken, wabil khusus putra wayah saking Hadratus Syekh Sahlan Tholib ingkang diantaranipun ing menika Kiai Ma'ruf, Kiai Mujid, Kiai Abdullah, Gus Yunus, Gus Yusuf dan sebagainya ingkang sanget kula muliaken lan kula hormati, para pejabat pemerintah baik sipil maupun TNI maupun saking Polri ingkang ugi sanget kula hormati. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena hingga malam ini kita masih diberi hidup oleh Allah. Hingga malam ini kita masih diberi umur panjang oleh Allah. Hingga malam ini kita masih diselamatkan dari terinfeksi COVID-19. Mugi-mugi mawon selanjutnya kula panjenengan terus diselamatkan oleh Allah, dijaga oleh Allah dari COVID-19 menika, termasuk keluarga kula panjenengan, anak-anak turun kita sedaya, seluruh umat Islam dan seluruh manusia di muka bumi ini yang pernahnya menurut Allah baiknya bagi mereka. Amin ya rabbal alamin. Nomor kali pun mugi-mugi rahmat serta salam selalu tercurah datang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in hingga mugi-mugi ngantos dumugi makhluk min awalihim akhirin ingkang pernah monggo Allah saene kangge makhluk tersebut. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu, para hadirin hadirat ingkang sanget kaula muliaken. Kanjeng Nabi nanti dawuh jalisil ulama wa sahibil hukama wa khalitil kubara. Ai fa innal ulama ala salasati aqsamin. Kanjeng Nabi nanti dawuh ingkang artosipun duduklah kalian semuanya dengan ulama. Nomor kali bersahabatlah dengan hukama. Kemudian nomor 3 bercampurlah dengan kubaro. Sinten ulama niku tiro Syekh Nawawi Al-Bantani hum ya'rifuna bi ahkamillah. Hum ashabul fatwa. Ulama itu adalah orang-orang yang mengerti hukum-hukum Allah. Ini halal, yang ini haram. Ini syarat sahnya sholat, rukun sholat. Ini syarat sahnya wudu dan rukunnya wudu. Ini tata cara haji, rukun haji, syarat sah haji dan sebagainya. Itu adalah ulama. Dan wajib bagi kita semuanya niki ngumpuli ulama, karena
menawi kula panjenengan niki di dalam melaksanakan ibadah niki mboten ngangge ilmu saking ulama, maka ibadah kula panjenengan, muamalah kula panjenengan ingkang sae dikhawatirkan mangke batal sedaya. Nauzubillah min dzalik. Sementara hukama niku hum ya'rifuna bidzatillahi faqat. Jadi orang yang hanya makrifat kepada Allah saja. Orang ini nek dikengken pidato, dikengken mau idatul hasanah mboten kinten pono. Kenapa demikian? Karena hukama ini tiang sing sengaja menyembunyikan dirinya, tiang sing sengaja tidak ingin dikenali orang lain, tiang yang hanya kesengajaannya hanya dikenali Allah dan kenal kepada Allah. Mereka ini adalah hukama. Dan orang-orang seperti ini punya khususiyah yang luar biasa. Ya, punya khususiyah yang luar biasa. Sing khususiyah ini keistimewaan ini boten padha karo keistimewaan ulama. Wong jenenge mawon pun hukama. Niki ahli hikmah. Fa fi mudakhalatihim tahdhibun lil akhlaq. Melebet dateng panggenane hukama. Duka niku pondoke, duka niku daleme, mlebu tok niku mawon. Niki wis atine niki terdidik. Sadurunge mlebu daleme, sadurunge mlebet pondoke, atine peteng. Kaeling dosa sing biyen-biyen. Mbuh dosa niku motel biyen. Mbuh dosa niku biyen korupsi. Mbuh dosa niku nyolong biyen. Mbuh dosa niku begal biyen. Tapi ketika masuk datang rumah atau pondok ahli hikmah, maka seketika hatinya itu jadi terang. Karena hatinya terang, kemudian basiroh niki ningali, mata hati meningali. Okay. Jadi nek kapan hati terang, mata hati ini saged melihat. Koyok kula jenengan ten sarenipun terus Syekh Sahlan menika. Kula jenengan saged muwajah ketinggal, kula ketinggal panjenengan ketinggal kula. Ini dikarenakan karena apa? Adanya cahaya. Berhubung di ruangan ini ada cahaya, mata kita bisa melihat. Begitu pula ketika hati kula panjenengan ada cahayanya, maka mata hati kula jenengan saged melihat. Sehingga melihat napa mawon? Melihat kesalahan-kesalahan kita di masa lalu, maka akan kelihatan semuanya. Maka seketika itu hati kita akan istighfar kepada Allah. Niki. Jadi mlebu tok nang panggonane hukama niku pun hati kita sing gak duwe adab. Hati kula jenengan mboten gadah tetep krama. Hati kula jenengan mboten gadah tawaduk blas. Maka seketika insyaallah niki hati kula jenengan dadi padang, mata hati kula jenengan jadi melek. Akhirnya kesalahan-kesalahan di masa lalu niki semua nampak di mata hati kita. Akhirnya otomatis lesan niki istighfar dateng ngarsane Allah. Iki lah khususiyae hukama. Kok iso? Inggih. Jarine Syekh Nawawi Al-Bantani li'annahum asraqat qulubuhum binuri ma'rifatillah. Karena mereka ini, hati para hukama ini bercahaya, memancarkan cahaya, yaitu cahaya kemakrifatannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini di antara khususiyae hukama. Kan Syekh Nawawi Al-Bantani ini kita ngeten. Faman nafa'aka lahduhu nafa'aka labduhu. Faman la fala. Jadi sapa wonge lirikane niku wis nggawa efek manfaat, garakno eling nang Allah. Ketika kula jenengan mandeng hukama, orang-orang yang dekat dengan Allah, iki kados dene sinten? Ceritanipun Hadratus Syekh Sahlan. Niku adalah wali ingkang ageng, wali ingkang luar biasa. Makanya diantara banyak murid pun nggih kathah sing dadi ahlullah, kathah sing dados wali-waline Gusti Allah. Kenapa demikian? Karena
pancaran pandangan mata beliau yang bersumber dari basirah beliau niki betul-betul saged merontokaken resikone murid, saged merontokaken dosa-dosane murid, sehingga tidak jarang dari para santri-santri beliau ini yang menjadi wali Allah. Artinya banyak sekali yang menjadi ahlullah, kekasih Gusti Allah. Niki luar biasanya. Kemudian nomor 3 niki al-kubar. Kubar itu sinten hum alal kismet. Jadi perpaduan dari keduanya. Jadi wong nek wis disebut kubar niku berarti yo ilmune ulama yo wis tumancep di atine, ilmune hukama makrifat dhateng ngarsane Allah nggih tumancep wonten manahe. Jadi sehingga tiang ini betul-betul orang-orang besar di hadapan Allah. Karena apa? Karena beliau ini ilmune ulama nggih paham, dikongkon ceramah nggih, tapi nggih ahli makrifat dhateng ngarsane Gusti Allah. Nah niki khususnya tambah luar biasa. Fa inna mukhalatata ahlillahi tubsibu hawalan saniyat. Jadi sungguhnya bercampur mukhalit mengeluarga nggih dhateng para kubarok menika niki saged tertulari derajatipun ingkang tinggi. Derajatipun ingkang luar biasa. Ya. Para rawuh ingkang sanget kula mulyakaken. Jadi kalau mau kula disebut sebagai pengasuh sanes. Jadi pengasuhipun menika nggih Ibu Nyai. Kula niku namung mantu. Otomatis membantu Bu Nyai untuk mengasuh mawon. Jadi kula niki namung pembantu. Aslinipun nggih pengasuhipun sak menika nggih garwane Hadratus Syekh Romo Kyai Ahmad Bahru Maghfirudin Sholeh Al-Mahbub Rahmat Alam Turen nggih. Jadi beliau menika adalah salah satu santri ingkang dulu mondok wonten Hadratus Syekh Alam. Bahkan beliau niku ketika sampun simah kalih Bu Nyai menika nggih, sampun simah kalih Bu Nyai menika piyambakipun nggih riyadhah wonten mriki. Jadi kadang 40 hari di sini. Nggih. Nah, dulu mondok wonten menika sekitaran antara 3 tahun 4 tahun. Terus wonten mriki singen. Nah memang nggih nuwun sewu gurune wali nggih santrine nggih dadi pisan. Makanya di antara dulu beliau Hadratus Syekh Romo Kyai Ahmad Bahru Turen menika dulu waktu keinginan untuk mondok pertama niku memang nggih pun khariqul ada. Nggih, khariqul ada kados pundi? Suatu saat Romo Kyai menika niki munajat, ya Allah, kula niki nyuwun ditunjukaken, kula niki kepingin pados guru sing dines. Mboten kepingin pados guru sing melok nafsune. Lah dumadakan pas munajat ngoten niki Romo yang diterbangkan. Terbang nggih kapan natap godhong nggih ketatap godhong. Nggih. Lah dikinten niki namung jiwane tek boten. Ternyata niki sak regane buktine ketatap natap godhong nggih ketatap nggih kraos niku. Tiba-tiba langsung mandhap niku didoaken wonten mriki. Jadi wonten desa mriki langsung ketinggal pondok. Alhamdulillah mosok iki permintaanku. Mestine iki guru sing tak tuju, guru sing dines, guru sing gak melok nafsune. Akhiripun enten tiyang lintang niku nyuwun sewu menika desa pundi? Nika Sidorango. Lah terus pondok menika namine pondok napa? Bahrul Ulum. Terus pengasuhipun sinten? Pengasuhipun inggih menika Mbah Yai Sahlan. Langsung beliau niki munajat malih ngoten langsung balik malih nggih dalam kondisi seperti berangkatipun. Nggih kembali nggih terbangaken ngoten niku manten-manten matur dhateng abahipun Mbah Yai Saleh naminipun. Terus angsal beberapa hari niki Mbah Yai Saleh
ngeteraken dhateng Bae Sahlan matur. Niku di antara khususnya. Lah jelas-jelas sing disuwun kali Rama Kyai ini kan kula nyuwun Gusti dipun panggihaken guru sing dines. Guru sing boten nderek nafsuni. Nah niki betul-betul Rama Kyai dipanggihaken kali guru ingkang luar biasa. Luar biasa napa niparake dhateng Allah, luar biasa zuhude dhateng ngarsanipun Allah. Luar biasa dinese. Luar biasa dinesipun. Lah Rama Kyai Ahmad Bahru Mabdulatin Sholeh menika singen niku kula piyambak nanti didhawuhi. Pak Karno niku biyen nek kapan mriki niku nyaman, dateng pondok sowan dateng Bae Sahlan niku nyaman. Numpak becak ngoten niku langsung sowan tenan. Lah niki sing dawuh niku nggih guru kula nggih musyawarah kula. Nek kula hakul yakin nggih duka derek-derek wonten mriki singen nate kepanggih napa mboten wallahu alam bisawab. Tapi jelas guru kula Hadratus Syekh Rama Kyai Ahmad Bahru menika ingkang criyos kados mekaten. Ingkang criyos kados mekaten. Lah di antara beliau khidmate wonten pondok mriki singen niki sewaktu beliau mondok wonten niki sampun memang fitnah niku luar biasa. Rama Kyai niku fitnah luar biasa. Bahkan suatu saat niku beliau niki tumbas kaos anyar. Kemudian kali koncone niku diguli. Iku kaosku iku aku sing tuku. Lho mboten kuwi diparingaken. Lah saksi niku enten saksi kula niki criyos niki enten saksi. Saksine niku nggih kanca sak kamar naminipun niku Pak Rois nggih tiyang turen menika. Nggih sami-sami singen mondok wonten mriki. Nggih. Rama Kyai Ahmad Bahru niku nggih nate pas wondok wonten mriki angsal 2 tahun niku pun kepingin medal mboten kiyat. Mboten kiyat iki ngaten. Lah aku mondok nang guru sing dines. Lah kok aku dikongkon ngrewangi mulang nahwu. Lah iki lak ilmu alat iki. Padahal aku iki kepingin parek nang Allah. Lah lek ngaji ilmu alat, lah kapan parek aku nang Allah? Nanti. Kemudian beliau niki yus tak wong iki dawuhe guru. Ya, wis tak turutane ae. Akhirnya setelah napa niku waktu diutus mucal menika mboten kersa asline. Hatinya menolak. Ya wis tak turutane. Bareng sampun mulai dilampahi sepindah niku Hadratus Syekh Rama Kyai Ahmad Bahru menika langsung kebuka ilmu sirine. Jadi kepadangan manahe basira ini langsung kebuka saat mucal nahwu niku. Akhirnya roman niku dawuh, oh ngene iki ta. Rasane wong manut guru itu. Walaupun secara logika iki gak masuk akal. Nahwu iku lah ilmu alam. Dalane nang makrifat kaya ado, tapi grobong guru sing merentah. Nggih. Manut nang guru barokah kaya ngene iki. Nah niku sejak niku beliau niku betul-betul apapun sing didhawaken kalian Hadratus Syekh Sahlan niki selalu diikuti dengan khidmat, selalu diikuti dengan rendah hati, dengan ikhlas. Bahkan suatu saat saderenge manah niku kebuka. Rama Kyai niki mboten kiyat wonten mriki. Kula badhe matur, kula pun mboten kiyat ten mriki badhe pindah pondok. Badhe pindah dhateng Ngelong. Kula mboten ngertos nek pondok Ngelong nek sinten mboten ngertos sinten. Yang jelas beliau dawuh ngaten. Kemudian
Hadratus Salam dawuh, "Oh nggih, panjenengan iki lek sampean belajar nek niku ya pinter pidato. Tapi ati sampean nggih kosong." Mantun ngoten niku. Ramai diem nerusaken lampahipun. Nggih, nerusaken lampahipun mondok wonten mriki. Jadi banyak hal napa-napa ingkang dipun panggihaken wonten mriki kalih Romo Kyai Ahmad Bahru Abduluddin Sholih Al-Mahfur rahmatullah menika dipun terapaken wonten Pondok Sanan Turen. Nggih, wonten Pondok Sanan Turen. Bahkan pada suatu saat niki cerita niki saking lesan beliau sendiri. Nggih. Suatu saat Romo Kyai Ahmad menika nyebut asmane Mbah Yai Sahlan menika dengan hanya nyebut Mbah Sahlan. Mboten nyebut lakop. Perasaanipun piyambak niku langsung Romo kaya jeblung bumi kok jeblung ambles kok. Iki perasaan kok jeblung ambles dateng bumi ngoten. Kaya kecemplung sumur. Allah. Mantun ngoten di tengah-tengah niku inget, di tengah-tengah kaya jeblung apa rotoh menisor niku kaya sumur ngoten. Kecemplung sumur sak jero-jero niku gak teko-teko. Napa? Gak teko-teko. Napa nggih? Sing paling bawah tanah paling bawah niku. Matur niku nggih gak mboten teko-teko ten dasar. Romo Kyai niku emot. Mosok aku wis adab. Mung nyebut gak pakai lakop. Matur ngoten disebut Hadratus Sahlan. Wah, mumbul malih. Mumbul malih munggah malih dateng permukaan bumi malih. Iki di antara napa khususnya niki Hadratus Sahlan. Iki saking luar biasa ini. Lah segala sesuatu sing hampir banyak hal sing wonten mriki dipanggi ten mriki nggih diterapaken wonten Pondok Biharu Bahri Asali Fadailir Rahmah. Itu diantaranya nopo. Kalau dulu di sini banyak orang riyadhah hajat nopo mawon riyadhah. Pokoknya sering kepanggil Mbah Yai Sahlan. Sering tatap muka dateng Mbah Yai Sahlan. Ten mriku nggih sami. Nggih, ten mriku sami mawon. Nggih ngoten niku. Hajat napa mawon sing pentingnya saged muwajjah dan kok iso ana ngoten nggih panjenengan nggih ngoten Kanjeng Nabi niku lak ampun nate dawuh ngeten la tamassun naru musliman ra'ani aw ra'aman ra'ani. Jadi orang yang pernah melihat aku atau melihat orang yang pernah melihat aku berarti sinten? Sahabat. Melihat aku dan melihat sahabatku, dia tidak akan disentuh api neraka. Di saat ini ku kada sing protes. Loh, Abu Jahal, Abu Lahab apa kurang mirsani Kanjeng Nabi? Apa kurang mirsani wajahi Kanjeng Nabi? Nggih mboten. Tapi kenapa Abu Lahab kok Abu Jahal kok dicap masuk neraka? Sebabnya apa? Jadi ono sing jawab watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Lihatlah Muhammad, mereka itu melihat kamu tapi la yubsirun, tapi mata hatinya tidak menganggap kamu sebagai nabi, sebagai seorang nabi yang diberi syafaatul udzma, sebagai seorang nabi yang membawa berkah, membawa manfaat untuk alam. Mereka enggak yakin. Mata hatinya buta mereka. Sing garai Abu Jahal Abu Lahab niki tetep masuk neraka niki disebabaken napa? Karena Abu Jahal Abu Lahab niku mboten percaya dateng Nabi, mata hatinya buta. Hatinya tidak ada iman, tidak ada keyakinan dateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah niku diantara sing paling melekat malih dan ini niki diajarkan, dididikkan niki wonten pondok sana. Lek jenengan mungkin nyebut Masjid Ajaib, Masjid Tiban, mboten.
mriko pondok pesantren Biharu Bahri Asali Fadailir Rahmah. Nggih. Jadi zuhud niku betul-betul diajarkan oleh Nabi. Oleh napa? Oleh Romo Kiai. Dan itu pun menurut ceria saking beliau ini pun berdasarkan didikanipun Hadratus Syekh Sahlan. Nggih. Iki atas didikan beliau dididik oleh Hadratus Sahlan kemudian diterapkan wonten mriku. Ya karena memang nopo? Zuhud niki memang salah satu makom nggih tinggi juga. Nggih, kula maca ten Nasail Ibad niku kan Kanjeng Nabi dawuh ngeten. La yakunul abdu fis sama'i wala fil ardi mu'minan hatta yakuna wasulan. Jadi tidak ada seorang hamba di antara langit dan bumi niki iman. Jadi imane gak dinggep nek kapan gurung wasulan, durung kasih sayang. Wala yakunu wasulan hatta yakuna musliman. Gurung dianggap kasih sayangi nek gurung niki Islam. Wala yakunu musliman hatta yaslaman nas min yadihi wa lisanihi. Gurung dianggap Islam nek gurung nyelametno wong liya dugi lesane dugi tangane. Dadi nek lesane gaene nyakiti wong liya, memfitnah wong liya. Nggih. Tangane gaene nyakiti wong liya. Nggih, niku gurung dianggap Islam. Islam iki dereng sempurna. Niki pun 3. Dhuwure maneh enten maneh wala yakunu musliman hatta yakuna aliman. Gurung dianggap Islam nek gurung alim. Alim napa? Alim terhadap Islam. Jadi selama kula jenengan gurung alim terus gak duwe iktikad ngaji terus, baik ngaji syariate maupun ngaji hakikate, utawa ngaji fikihne, ngaji tauhide utawa ngaji tasawufe. Jadi lek gurung duwe iktikad ngoten kula jenengan khawatir mungkin tercap zonae wong gak alim. Tapi lek kula jenengan masuk ke alim terus belajar terus, gelem ngaji terus, insyaallah sadurunge hajat terkabul kemudian kentekan umur kula jenengan sik tercatat sebagai wong alim insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Wala yakun dure maneh nomor 6 wala yakunu aliman hatta yakuna bil ilmi amilan. Gurung diarani alim nek gurung ilmu niki diamal. Ini masyaallah. Apa wis cukup ngoten niku? Dereng. Tirosi Kanjeng Nabi dereng. Ya Allah lah alim wis ngamalno lek gurung. Si ana dhuwure maneh sing kudu kita perhatikan, harus kita titi. Napa niku kira-kira? Wala yakunu bil ilmi amilan hatta yakuna zahidan. Gurung diarani ngamalno ilmune nek gurung zuhud, masyaallah. Jadi makanya kalau jenengan ini oleh ndongano anak, oleh njalukno anak, mboten cukup nek kula jenengan iki ya Allah jadikan anak saya pinter, alim dan bisa mengamalkan ilmunya. Kurang ternyata sih. Jure ngamalno ilmu sik butuh zuhud. Zuhud niku napa sih? Zuhud niku mboten ndadekaken dunya seisinya niki sebagai sebesar-besarnya tujuan. Tapi dunia niki kudune digawe wasilah, digawe alat utawa gawe wasolah untuk menuju akhirat. Dan iku diarani zuhud. Lah tiap pribadine wong zuhude beda-beda. Nggih. Kaya Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki Al-Hasan niku wonge kaya raya niku. Ada hotel pinter-pinter. Nggih, tapi zuhude napa niku? Zuhude niku mboten ndadekaken dunya niku sebagai tujuan. Faktane dunya niku akeh sing akeh niku koyo bangun pondok, tiap santri sing metu digawe dana bangun pondok. Terus termasuk di antara niku iki Romo Kiai Ihya Ulumuddin. Niku ngoten sing bangunkan pondok niki Abuya Sayyid Muhammad. Orangnya kaya tapi mboten kedunya. Tetep kos dunia niki Allah Subhanahu wa taala. Harta benda ini pun dihabiskan hanya untuk berjuang di jalan Allah. Jadi gini yang zuhud. Mboten kok zuhud niku nggih
menghindari dunia tok mboten niku nggih. Menghindar dunia saking hati-hati niku nggih. Tapi ana zuhud maneh sing luwih hebat niku maksiat dunyane akeh, dunyane orang ganggu, sambungi atine dhateng ngarsane Gusti Allah. Niki zuhud sing luar biasa. Lah di antara wali-wali Allah nggih kata sing ngoten. Ya kula di antarane sing sumerep niku nggih Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki Al-Hasani Mekah niku. Nggih, niku. Para bapak ibu ingkang sanget kula mulyakaken. Niki sing nomor 7, zuhud. Apa wis cukup lek mari ngamalanmu terus zuhud? Ternyata duwe Kanjeng Nabi derek. Wala yakunu zahidan hatta yakuna wari'an. Kurung diarani zuhud nek kurung wirai. Lah wirai niku napa? Wirai niku hati-hati teko perkara sing haram. Hati-hati teko perkara syubhat. Ternyata barang haram niku nggih nyumpeti sembarang, nyumpeti rezeki dohir, nggih nyumpeti rezeki batin. Nggih, nyumpeti rezeki batin. Jadi wong niku nek kapan nggih nek atine niki mboten dereng nyegoro atine mari ngono mangan barang peteng, rezekine biasa sumpet. Lah di antara efek sumpet rezeki niku mungkin yo imane yo sumpet pisan. Sambunge atine nang Allah nggih berat. Oleh mempelajari ilmune Allah nggih berat. Niki nek kapan? Niki kesumpetan barang sing peteng. Makanya niki Gusti Allah ndamel contoh Nabiullah Adam. Jadi ketika Nabi Adam wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin, wis sembarang sing ndek surga niki wis sampean manfaatno sampean pangan kabeh. Tapi aja sampai mendekat napa? Hadis sajarah. Oleh sampean mendekat wit khuldi iki sampean kok dadi zalim. Akhirnya napa? Fa'azallahuma syaitanu anhuma fa akhrajahuma mimma kana fi. Qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu. Jadi Masya Allah digoda setan ya akhirnya napa? Akhirnya didahar. Walaupun diantara salah satu alasannya piyambakipun dahar niku karena setan itu sumpah serapan. Lah Nabi Adam meyakini wong makhluk sumpah atas namanya Allah masa bujukin. Akhirnya didahar mawon. Akhirnya Nabi Adam diutus mudhun sadèrènge mandhap dugi surga niku dawuhe napa? Kulnah bitu minha. Kulnah bitu napa? Nah niku. Jadi muduna teko surga. Tapi eling setelah mudun niku ba'dukum li ba'din adu. Tapi kok diantarane anak turun sampean niku terjadi permusuhan. Niki gara-gara napa? Barang peteng. Jadi wis ngoten niku, Mbok. Di antarane gara-gara napa? Barang peteng. Seorang suami ngingoni istrine barang peteng. Mungkin akeh cekcokin iki. Anake pun nggih akeh cekcokin ngoten. Soalnya wis dasare pertama nggih ngoten, ba'dukum li ba'din aduh. Ini Masya Allah. Semoga-moga kula panjenengan dijagi kali Allah sehingga kula panjenengan niki rezekine rezeki sing halal temenan. Amin ya rabbal alamin. Terus nopo cukup mek ngoten tok? Mboten ternyata Masya Allah. Jadi di atas wira ini kisi ono maneh makom sing kudu kita weruhi terus kita suwun dateng ngarsane Allah. Kula jenengan nek menapaki makom itu terlalu berat. Tapi ketika kula jenengan punya keinginan terus kita nuwun dateng ngarsane Allah, kemudian husnud dateng Allah, yakin dateng ngarsane Allah, Allah niku Maha belas kasih. Pada saatnya nanti saya diberi juga. Seperti husnudzon yakin terus nuwun. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Jadi ono makom maneh. Wala yakunu wari'an hatta yakuna arifan bin nafsi.
durung diarani wirai nek gurung tahu diri. Tahu diri niku maksudnya ya napa? Tahu diri niku maksudnya tahu siapa saya, tahu siapa Allah. Saya ini sebenarnya sebagai apa dan Allah itu sebagai apa. Ternyata lek kapan didelok di ilmu tauhid nggih, dipelajari di ilmu tauhid iku kula jenengan nek ternyata sedaya niki amil niki Allah. Kula jenengan niki makmulnya. Sedaya niki ternyata al-muharrik niku Allah. Kula jenengan itu mek muharrak, hanya digerakkan oleh Allah. Coba jenengan pirsani di kitab tauhid niku. Utamanya tentang sifat makna ma'ani dan maknawiyah. Sak durunge Gusti Allah gawe langit bumi sak isine, Gusti Allah niku wis kuwasa wis kersa. Wis ngudaneni. Jadi kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam. Sak badane Gusti Allah gawe langit bumi sak isine qadiron muridan aliman hayyan sami'an mutakal. Jadi sakbatane Gusti Allah gawe bumi saiki niki kang kuwasa, kang kersa, kang alim, kang midanget, kang kalam niku Gusti Allah. Jadi kula jenengan niki asline niku ora weruh tapi diparingi weruh. Asline kula jenengan nek ora urip tapi diparingi urip. Asline kula jenengan ora iso diparingi iso. Asline kula jenengan ora alim tapi mek diparingi alim. Lah niku diantara didikane Hadratus Syekh Sahlan. Buktine kula nerami saking guru kula nggih marang sepuh kula nggih kaya ngoten niku. Kula nrimo saking guru nggih ngoten niku. Waktu ngajari kula tauhid nggih ngoten niku ngoten. Nggih. Lah niki nek kapan kula jenengan tidak tahu diri bahwa kula jenengan iki mek digerakno, mek diparingi iso, mek diparingi hebat. Ora hebat, mek diparingi hebat, ora iso, mek diparingi iso. Lek kula jenengan pun arifan bin nafsi insyaallah amal ibadah niki insyaallah kata makbule timbang mboten. Tapi nek kula jenengan niki mboten tahu diri, kula jenengan takut niku napa? Terjebak ke zona syirik. Naudzubillahi min dzalik. Ketika ditanya, waduh Pak jenengan ini begitu hebat bisnisnya. Oh iya, saya ini kan orangnya ulet semangat. Saya dulu itu kuliah itu di Amerika. Saya di Amerika tuh sampai S3. Sombong napa mboten? Iki cedhak nang awake apa cedhak nang Allah niki? Iki cedhak nang awake, luwe paham nang awake timbang pahame datang Gusti. Niki diarani wong gak arifan bin nafsi, mboten tahu diri. Coba nek wong tahu diri, Pak, bagaimana Anda bisa membuat bisnis sehebat ini? Masya Allah, alhamdulillah. Semua ini kemurahan fadl Allah. Allah memberi saya semangat, Allah memberi saya ilmu, sehingga dengan ilmu yang diberikan Allah pada saya, dengan energi Allah yang diberikan kepada saya yaitu semangat, saya diberi bisa sukses seperti ini. Niki ngegungno pribadi ini nama kegungno Allah nih. Niki diarani wong tahu diri. Niki diarani wong arifan bin nafsi. Lah niki insyaallah tiyang model ngeten niki sing diparingi selamat. Nggih. Niki wis cocok karo dawuh Gusti Allah, fa amma bi nikmati rabbika fahad. Adapun nikmat Tuhanmu ceritakan. Jadi nek kula jenengan nyritakno pribadine dhewe atas nama Allah niku sing bener. Tapi nek kula jenengan nyritakno atas nama pribadi niku sing mboten bener. Nggih. Pun sing puncak paling akhir. Nggih. Apa wis cukup kula jenengan arifan bin nafsi? Ternyata mboten. Dadi ana satu makom maneh sing kudu kita pahami. Napa niku? Wala yakunu arifan bin nafsi hatta yakuna akilan bil kalam. Durung diarani weruh nang nafsune, weruh nang awake nek gurung ketika ngomong niku dipikir dhisik. Aja sampai kula jenengan niki ketika ngomong niki nimbulno kebanggaan. Ketika ngomong nimbulno kesombongan. Nggih.
Dadi nek kapan kula jenengan ejek wonten ngoten nggih ngomong kurang dipikir kira-kira aku ngomong ngene iki kok nggarai syirik apa kufur ya. Nek aku nggarai kufur mending meneng ae. Utawa ketika jenengan meneng wah sakmene iki ora ono sing khusuk kecuali aku. Wis nganggur ngomong mawon ya. Lek meneng nggarai sombong. Tapi lek ngomong nggarai sombong anggur meneng. Kalau kinten niku mawon ingkang saged kula aturaken enten keladuke omong enten kebeblase wekdal kula Ahmad Hasan nyuwun agungi pangapunten dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi mawon kanthi kemurahan fadhole Allah barokai hadratus sahlan sekeluarga kula jenengan hadir wonten mriki betul-betul angsal fadilah barokah manfaat sing luar biasa sing ndadekaken kula panjenengan niki selalu bertauhid kepada Allah sing ndadekaken mana kula panjenengan sepi dari kufur nikmat sepi dari syirik dhateng ngarsane Gusti Allah. Al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu an sadatina ashabi rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin hikmatika wansur alaina rahmataka wa dzakkirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Allahumma alhimna ilman na'rifu bihi awamiraka wa na'rifu bihi nawaika warzuqna. Allahumma balagha fahmin nabiyyin wa fasawata hifdzil mursalin wa suratul fahmi akhrijna min dulmatil wahmi tahlana wa rahmatik wa allimna usrara hikmatik ya rabbal alamin. Allahumma inni a'udzubika an adilla aw dalla aw azilla aw zalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala ya rabbi zidni ilma wa wassi' li fi rizqi wa barik li bima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ومن المخلصين والمحبين وصلى الله على سيدنا الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلنا وازواجنا وجميع اولادنا وذرياتنا ووالدينا واخواننا وجماعنا وتلاميذنا ومن احبنا من رانا من اهل العلم والخير واهل التقى واهل العاملين واهل السالكين واهل المخلصين واهل المحبين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارزقنا لذة النظر الى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وإن لا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي لا إله إلا أنت subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Pinten alafu minkum billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Situ dah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin para bapak, para ibu, jamaah sedaya rahimakumullah. Mekaten kala wau tausiah mau'izatul hasanah ingkang sampun katuraken kaliyan panjenenganipun Romo Haji Ahmad Hasan saking Pondok Pesantren Sanan Turen Malang. Mugi-mugi napa ingkang dipun wedhar senantiasa dados ilmu ingkang manfaat barokah bidini wa dunya wal akhirah kangge kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Saderepun acara berakhir niki saking panitia kula dibisiki niki wau. Bapak-bapak
ingkang hadir wonten sebelah makam nggih, kanan kiri makam niki pun mantuk riyin nggih, kanten badhe dipun paringi konsumsi nasi kotak mungkin. Tersuwun hadirin nggih, wabil khusus para tamu undangan ingkang wonten makom dipun aturi nggih ramah tamah wonten dalemipun Gus Haji Muhammad Yusuf, Gus Yusuf kangge kula selaku pemandu acara awal ngantos akhir menawi angin kula matur wonten kata-kata kula ingkang kurang sopan, kirang sopan nyuwun akehipun pangapunten lan kawula selaku atas nama keluarga besar saking Romo Kyai Haji Sahlan Tholib pertama ngaturaken matur sumbah nuwun atas rawuh panjenengan sedaya, mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya dados amal ingkang sholih sholihah. Kula sekeluarga namung ngucapaken doa jazakumullah ahsanul jazaa, jazakumullah khairan katsira wa ajran kabira, amin ya rabbal alamin. Lan kawula atas nama keluarga besar sekaligus panitia menawi hormat dumateng panjenengan sedaya, baik panggenan ingkang terbatas, pasogatan ingkang ala kadarnya wonten kirang langkungipun keluarga besar Bani Sahlan Tholib nyuwun akehipun pangapunten. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah ya Allah ya بحق الفاتحة وسر الفاتحة ونور الفاتحة وبدون الفاتحة بالبركة الجيلان والإسحاق والجنة الفاتحة صلى الله عليه وسلم وإخواننا وأهلنا وطلابنا وجماعتنا ونبغ الخير وذنب الخير وجنب أهل الصلاة والخير وذنب معلومة النصر والخير وذنب معلومة أهل الصدق والصبر والرضا والخير وذنب ما كنت مخلص الزكي والخير إنك لكل يدود الخير وتعبد كل شر والنجاة بالخير اللهم يكن الخير من الخير وتنب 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 الخير يا الله يا الله يا الله رب من الخير إنك لكل شيء قدير وجدت وجدت صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sekali lagi dumateng para undangan for BMK Kecamatan Krian, dumateng sedaya perangkat desa Watu Kolong, desa Tempel, desa Sidomojo, kula aturaken ramah tamah dumateng dalemipun Gus Haji Muhammad Yusuf. Monggo. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad